Sapa no iki? Enek wong tik cantik men. Piyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol renek gethek cacate. Cantik. Sapa jenengmu no? Inggih Raden. Menapa paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian panjenengan. Kalian nyen. Loh, ana ngendi? Wonten Kaputren Negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari. Kula pun Niken Salindri. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Lama tidak jumpa, kita dipertemukan kembali wonten ing Desa Getas nggih Mas. Alhamdulillah awit berkah pangestunipun pepunden kula panjenenganipun Mbah Haji Kastur. Betul. Tak karo nata ambekan. Wah. Kok nata ambekan barang to Mas? Hadek ora nata ambekan pi pengendange peh nom rasane le ngoyak Masya Allah. Loh, itu dicocokkan kawula muda harus semangat, harus betul, prima. setuju. Dasare Piyai Nom luar biasa pengkrawitin nom-nom kabeh, nom-nom kabeh. Nom sindene nom kabeh. Meratandani guyub rukun semangate kawula muda harus bisa lebih dari yang lain. Betul. Luar biasa mulo iki bintang tamune golekno sing nom. Nom-nom kabeh. Niki wau upama nimbali nuwun sewu Pak Gareng Semarang. Ya 15 yuta ki. Oh iya. Pak Gareng Trala ya 12 ki. Lah nek aku rak cukup 1000. 1000 mangan jaba. 1000 mangan jaba. Amoh to. Nek ya ora dadi boyo ngopo Mas. Ora perkara ukurane dhuwit niku mboten, ukurane jalin silaturahmi. Sapa sing gelem njembarke silaturahmi insyaallah dijembarke rezekine didawake umure amin Allahumma amin. Wis tak bekteni bengi iki gandeng nun sewu kula nek kalih Pak Haji Kastur niku wis koyok putune dhewe. Putune dhewe. Iki mau aku wis jagungan kalih panjenenganipun Pak Haji Kastur. Sampun jagungan nggih. Alhamdulillah ape dintukno putune aku Mas. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune.
Mbok tagih harepan. Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah nek tahu. gur sinden Jiro 479 kaduan Mas. Cuantik demes besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. Karo putune Mbah Kastur. Luar biasa. Upama aku untuk tenan karo Mbak Ida luar biasa cocok Mas. Cocok sing ya? lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah. Mok kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. Lho, aja nyepelekke Mas. Heeh. Nuwun sewu ra umuk ra sombong, Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan. Lho, lah kok tekan kene kok kuru cilik. Lah genah kudanan mengkeret no, Mas. Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gede nah. Oh, pengaruh ya udan ya. Lah kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuke wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis lah kabeh meh rata Mas. Meh rata. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu, terus Sendi Kedung Tuban, terus Randu Blatung, Doplang. Wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Titil kuwi Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan kok nggur Bang Titil lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Berarti ngene iki dioneng-oneng, ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Alah ora asline Mas aku. Iya toh. Aku bengi iki mau. Lah nek aku setuju aku. Golek jodoh. Karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karewan gelem karo kowe? Alah, ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Semangsaku kae lho. Ida aku lho Mbak Ida kandhane. Nek njaluk piye. Mas, kowe kok comel to. Wis bar ngono kan. Yen ngunjuk kopi, teh napa susu ngono. Ngapa kok diobane barang ngene iki lho? Semangat. Oh, semangat. Aku iku nirno Mbak Ida ya ngono kok. Terus mbok sauri piye? Pun mboten sah Mbak aku ngono. Toyo petak mawon, air putih aku ngono. Lah air putih apa manis to angger nyawang ora ya manis. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono ki. Mbak Ida ya. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ana sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak, tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wit SD kae. Jenengan yo wis sunat to ya wis cilikanku kae. Mosok? Ento. Wis gerange semene ora sunat lho. Endi? Ya kok Mas iki tetek karo tatak. Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keselamatan. Lho nek wis ditetak, kuwi muga-muga ya muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi sunahe wong agama Islam. Amin. Lho golek keselamatan. Tetak, khitan, anane bahasa lainnya apa Mas? Supit iki apa Mas? Supaya entuk barang sing nyepit. Apa? Supit sik aku lali Mas. Iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual loh ya. Nggonku gak ono supit Mas, gak ono nggonku. Gak ono. Kene tok aku gak paham aku nek supit. Gak ono. Lali aku. Mangsaku kok tetak, khitan, sunat. Nah, nek sunat apa? Supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku rak diguak sedidik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek bisa langsung sur. Kandhani gak paham jenengan. Oh, gak paham ya? Ngalah nek jenengan gak paham paling sunat wis mau mangkat ngono tok wis. Nek aku lho Mas, apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok.
Mosok enek teliti Lho barang. wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih, nggih. Tiang khitan, tiang sunat niku Betul. lak dipotong to. Dipotong. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik. Saya cilik kuwi nek secara logika. Logika. Nanging kuasaning Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Ya. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya Cilik kaya Ning kathok. lah. Kaya kathok dipotong Saya cilik. Lambi diketok. saya cilik ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gede kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak ora kutah saya turah bengi iki kaya panjenenganipun Pak Haji Kastur kalih putra-putranipun Pak Badrudin kalih Bu Dwi Puji senadyan to paring sedekah insyaallah Mas ora lokak saya kebak ora kutah saya turah amin Allahumma Amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to, sunat to. Ya. Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Oh, tak swamplok kowe engko. Oh lah bocah iki malah saya menteles iki. Lho nek piye to jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Ngene Mas, tak lurusan. Piye. Nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing urung pati dewasa, gagasane gur tipis. Ngene lho Mas, maksudnya awake dhewe iki Perlambang. diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah. Ben rezekine awake dhewe saya sempulur. Oh sing disedekahne duwite. Rezekine Mas, rezekine kuwi ya satu untuk semua, satu untuk selamanya. Ya. Ngono ya. Ya. Paham nggih? Paham. Alhamdulillah as-shadaqatu taf'ulil bala. Sedekah kuwi minangka tolak bala. Insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji kinebihna saking sial dangkal cinaketno bagya mulya pinaringan panjang yuswa tinebih saking memolo cinaket saking bagya mulya amin Allahumma Amin. Uga tak dongakno piyai pundi wau Getas. Tuku berase ketan piyai getas kabeh antuk keselamatan Amin. tuku beras campur jangan semur piyai getas sedaya panjang umur Amin. wis Lho. eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi Ya. entuk gelare wujute bumi ditanduri jagung lan pari diunduh dimasak dadi nasi didahar iso mareki awake sehat tur bergizi nyambut gawe semangat tetep ngati-ati anggone padha golek rejeki muga-muga amberkahi amin Allahumma Amin. tak dongakno sing diutang ndang iso nglunasi Amin. sing lara gek ndang mari Amin. sing joko sing prawan gek ndang ngerabi Amin. sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mau mati gek ndang kaji. Amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean dongane Joko ndang Rabi berarti ateges mendoakan saya juga ngene iki. Lho iya to Mas, yus kabeh pokoke sing Joko sing prawan gek ndang rabi. Nah aku ora kesusu Mas, aku jek 24 tahun. Jenengan ki Aku 24 tahun masih Joko durung kambun wong wedok babar pisan. alah kacek selapan dino nek karo aku kelainan 2000 Mas. Lho, aku yo 2000. Lho, ya berarti selawe no, kira selawe kok. Yo selawe sok Oktober. Oh ngono, ya. Wah, lha awake dhewe baraan ya Mas ya. Mosok Lah, aku ya 2000 nek ora percaya mbeli 500 ya ben 200. Lah, tapi jarene nek ndelok status WhatsAppmu kamu sudah bersama istrimu. Kowe wis omah-omah. Lho nyapa? Tik kaya ngono kowe iki ya. Lho, lah kowe wis duwe bojo no. Apa jeneng Mbak Ida gak sido ki malah. Aku mau kondo iya kok malah kowe mbok pamerno nang kene. Mbobori dagangan. Mas aku. Gak Mbak Ida, kok anggere kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lo. Ora apa-apa, bojone paket aku entek. Mas aku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. mudal piwulang. Dalang mudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden. Sinden
ayu-ayu. Wis ngono. Ya, ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Kersane Pak Artis Haji Kastel. tepuk tangan. Kagem Mbak Lintang Kairo, Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci, anu khas banget, khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepati ya. Oh, nyemangake Sepati nyemangake. sing selindro, Ca, sing selindro. Oke, Ca. oke, Ya, siap, ya, siap. monggo ayo. Hei. Oke, yo. Wilujeng dalu nok lintang. Wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake Anake. sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho Mas. rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong Lah sak desa iya, piye berarti kok dhewe-dhewe? iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Hah? ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo, penggo. Ya, bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu, ibu. Nganjuk. Lho wong sak Oh, kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. ya? Kandhane kok. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane jajal. Iya. Iya, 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 iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Dalang. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku Iya, ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Kasar, Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Ya enek wedhus, ya enek kirik. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. ora Piye-piye? apa-apa. Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku Kak- sik? kak iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, Nggih, dalang leres. hebat. Amin, amin. Ya. Tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, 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 lho. Piye lek Ra per- deleleng ngono kuwi Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik, aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya wae disimpen. Alah, alah, alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngenteni sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Pertanyaan- aku ngentek-ngenteni sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nok? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomornya Om ya. Ning ora ngene wae ngene. Sik. Pripun, pripun? Ngene, Mbak Lintang, Dalang. padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak sebut. Ya, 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 Ora ya. saiki, besok wis dewasa. Ha, ha, ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ya, bener Per iki. kon milih
sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat lho, ganteng lho aku masam. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Aja ya nduk aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rada bagus, laris engko rezekine akeh. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus Kang. piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Heeh. Raben. Tenan. iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lha nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping telu rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya, bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek nek Satu. sah secara agama dan negara Ya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. 4, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Jan angel nggih tiang niki nggih Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbuh, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam-salam sih, Salam. Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tek meringking. ngumpul nggih. dadi siji ya nok Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupita, banyak rezekinya nggih Mas. Hop hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin Mas, piye to jane? Ora enek. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Ning nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 28 29 30 Kowe ngitung tenan pura. enak. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kuwi percaya ora wis to. Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang kuncoro. Mula sing streaming akeh. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete iki aku. Upamane dalange bengi itu akbar salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luweh kok iki. Ki dalam Alah gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang? Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dingkokno aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi to kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok kon abot Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah, lah kok ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Rasa sok paham dhewe saiki ojo saiki iya. ojo. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa Nok? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Iya. Kali
adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak ojo lali podang kuningnya ya. Oh, Ngoten. saking ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Robah apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih, nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ebowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki coba gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki apa iki? Oke men, Mas. Lah nggih. Wis. Patah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wah, iya malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus iki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede Sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso lagi. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jane? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Peksi iki manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine ya lah kok Eh, ngomong. eh. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, Walaupun- seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis. Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, sugeng WMC, dalu Om sugeng Karno, dalu, sugeng dan dalu Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya kan? yuk, Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halo manis termerak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan ini lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus Halus. dan manis. Meraati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah. Paham nah aku lulusan sastra kok. Halus, manis dan mempesona. Mempesona kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus. Selingkan kula Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Aku kok, Dek. Jas Lulusan? Isi ya. Oh iya. Isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi ki lho. apa?
Anyar, Mas. Oh, anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro. Sapa kuwi? Siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus golek isi podang jenar. goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. jenar ki kuning. Jenar iki kuning kaya serasukan panjenengan ageman panjenengan. Jenar. Nek wilis apa, Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Ijo. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis ijo. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis ijo. Abang nyabrit. Iya. Nggonku ora kok, Mas. Abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku, Go. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur ijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapo iku melu-melu sing menerus nyapo to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi buka celuk ya. Nggih. Dijogeti engko kendangane Gonggo Minang. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mabeng-mabeng miteranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Jadi khas Pulau Ngagungan. Ya.
Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga Luar ya. biasa, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih laras wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya kuwi sak anu kuwi. Cah yo sembrono. Yo sak piring. Sing karep iki maksudku sing dikarep beragam Mas. sing dikarepke maneka warna ku ya kejaba ana rawon mau ya ana iya. asem-asem terus garang asem terus ana opor sate bakso mie ayam lontong gulai kentaki mosok tak karo nek kuwi mang Lah iya kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Dik Lintang, niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kancet nih menika Mbah Kastur. Wis, jenengan satu kali lagi sesideman. Oh nggih. Nah, Tadi adik juga request sinarengan nggih, juga Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan. Mumpung cek dulu. gamelan, sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Oh, ngaten. Terus tresno sesideman. Oke. Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana kota gedhe kawita tukane apa di sini kabeh apa wae senadyan sesi
Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwanda. Leres saking Blitar. Blitar. Heeh, sisi teman. Disambi karo sinden-sinden Astabrata ya, Mas Luar Gareng. biasa gandeng menika ya moh kalah dasare sindene Astabrata ya nom kabeh Amin. menik-menik cilik-cilik ayu Heeh. upama Mbak Lintang Kairo Heeh. niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi Stroberi. seneng tetulung suka memberi Weh. piyayine cantik seneng tetulung suka Memberi Kandhane stroberi. ya. Terus upama. Klerek sisahipun paling asma sinten nok Nak, heeh. Nggih, kelas Sinta. wah nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan Kok rambutan? ramah lembut dan penuh perhatian. Weh. Mbak Sinta kok sih Terus. kelerek sisihipun. Wilujeng dalu paling asma sinten no? Namanya siapa, Nak? Kelas Sri. Hah? Sri. 2020 jane Sri. Yo gak apa-apa to wong aku wong biyen kok. Oh iya. Aku wong biyen kok. Wis ben. Iya. Maksudnya nama lengkapnya. Nama lengkap. Sri Wahyuni. Wah, Wahyuni ya. Nggih. Upama buah Mas Gereng. Semangka. Kok iso semangka? Senyumnya manis, aku suka. Iya. Lah. Malah gebes. Terus kanane Mas Gereng. Wilujeng dalu nok paring asma sinten biu sedepah. Napa? Loh. Paring asma sinten. Ketoke ayu kok cengoh. Hei. Ditanya. Wilujeng dalu nok paring asma sinten. Ada. Lah tenan to. Ngene iki lho Astabrata nggowe kaya ngene lho. Wilujeng dalu nok. Dalu. Lah urip. Paring asma sinten. Tata, Mas. Lah tata upama buah ngono melon. Weh. Apakah arti dari melon? Mesam-mesem njaluk ke anu. Ayo. Apa? Lalu apa? Apa to mau lali aku? Melon. Melon. Ayo. Melon iki Rusuh. kok rusuh to? Apa? Melonnya apa? Mesam-mesem ngajak guyon. Oh. Gak paham gue, gak paham. Iya, Melon kok, Dek. Iya. Terus sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok. Masya Allah bocah kok ayune. C, Wilujeng dalu. Paring asma sinten? Kula Marisa. Marisa sak kelas karo bojoku ya nok mbiyen ya. Iya lah. Aku saksi bisumu kok. Lah ya sing tak sirke-ajiri iki malah untuk sisih kok, Mas. Ora apa-apa. Apa mau buah Mbak Marisa ya apa? Marisa mau ya? Ayo no. Berarti Markisa. Oh Markisa. Markisa ki apa? Mari kita anu Alah. Aku kok anggere petuk saiki kok mari ngono kuwi bae to. Markisa mari kita Periksa. Oh periksa. Diperiksa suarane. Diperiksa suarane apik apa ora? Aja macam-macam, tak video lah. Ora. Wes. Engko tak ambil 50 kowe aja nakal ya. Gak. Ya siap. Sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok paring asma sinten? Nggih, wilujeng dalu. Piye? Ditanya namanya. Woro-woro. Mah koyo arep woro-woro. Paring asma sinten nok? Nggih, kula Deni. Oke, bolong. Derek tepang Gladiwano nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Yo. Dalem Deni nggih. Nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Gandeng sampun cekap ijab kula monggo sareng-sareng kula dongaaken Allahumma sholli. Hei, kuwi apa jane? Lah nggih. Nek suarane kayak ngene iki tubuhnya seperti ini umpama buah apa, Mas? Pepaya. Apa kuwi? Pepaya. Apa kuwi pepaya? Perempuan yang patut dipercaya. Oh, pepaya perempuan yang patut Dipercaya, ora percaya delok ndek pepayane jos. Weh. Anu lho. Maksudnya patut dipercaya. Oh, mesti kuwi nek ning omah duwe kates duwe pepaya. Iya. Petani pepaya. Kandhane yo. Kuwi apa kuwi? Hah? Kuwi apa? Alah gak paham. Sing dimaksud apa? Pepaya. Ngece sampean karang. Masya Allah kok wani ngece kuwi apa padakno apa golek. Golek apa? Molo. Lah gandeng sinden sampun, sinden pojok dhewe ke. Ayo ditanya. Wis rasa takoki.
Lho. Karo takone ya siji takone kabeh to. Lho kok apa to koyo ngene? Hei. Ya ben adil kok. Ben adil. Iki kudu sungkem iki. Sungkem. Oh, Betari Durga petuk iki sungkem kok. Ayo, tuwek men to. Dari Durga petuk iki sungkem. Nyuwun pangapunten nih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha Kok sampe mati. Pangestoni. Aduh aku Sugeng dalu nyi. Kok nyi lho? Lho, piye sepuh curane nek kakung ki, Oh. nek wedok nyi. Nyi apa? Nyi blor. Nyi. Ayo. Ape aja takok asmane. Iya. Paring asma nyi sinten? Kula Bu Parmawon. Bu Par. Nggih. Alah apa mau buah ngono pace. Pace ki apa? Buah pace ki sing piye? Buah pace. Pace mosok ora paham. Cilik ki to. Alah pace ngerti Bu ya pace. Kuwi rasane getir, isine pirang-pirang. Neng khasiate gede lho, Mas. Lah kandhane penting rak khasiate. Oh, bupar iki ambak sepuh ning kasiate. Lah pace ki nek artine kok, Mas. Artine apa pace? Pantes tur cekli nak ning nang. Oh, nak ning nang. Bocah terah bocah semene iki lagi lucu-lucune rak. Hei. Wong Lah sepuh. bocah cilik ngono apa piye? Syukur we, sungkem we. Minta maaf. Yun pangapunten segala parat kula. Ya salaman no, ya aja ngono no. Oh, je. Salaman. Minta maaf. Munduk nyuwun pangapunten Ibu. Salim lah. Masya Allah. Iya. Alhamdulillah, Masya Allah. Piyai sepuh ning gaul, Mas. Gaul. Pundake ditato lho. Wah, Tatone wineh. mosok tato to? Heeh, wineh Mas tatone. Bareng kenake diangkat lho ketok oyote, Mang. Hei. Senengamu kok ngincang-incang barang ngono kuwi. Syukur we, syukur. Ngene lho. Iya. Nyuwun pangapunten berkah pangestunipun nggih Ibu nggih. Injih. Alhamdulillah. Ya dicicipi ya. Sunggah pokok sawiji. No. Ingkang pundi riyen Mas Dalang? Mbak Sri karo Mbak Denko jumeneng bareng. Oke bolo. Sepoti ca. Yo. Iki mau apa? Buah pepaya karo buah Semangka. Oh iya. Walah kaya ngene kok iki pomo semangka abang tanpa biji iki. Ora enek anding-andinge belas kok. Mbak Denko karo Mbak Pesek. Mbak Sri Pesek. Ya akeh pamundutan. Heeh. Ki milih tembang kangen apa caping gunung? Ya, milih berdua. Apik lali janjine nduk. Wah, Ora enek no. ora enek. Tembang kangen karo caping gunung. Oh. Napa? Tembang Ya. kangen kuwi Caping pelok, gunung, Mang. caping gunung slendro. Oh, caping gunung. Slendro. Slendro. Nggih Mang Tinding, Dik, Hai, Ci. slendro, Dik. Iya. Ya kok nom-nom kabeh, enek sing cilik barang lah. Tinding, Dik. No, ni. Yo, caping gunung. Maka dadas Mbak Sri dan Mbak Denko. Yuk, Jis. Bawa apa langsung? langsung. Langsung. Lawan. Yuk. Monggo. Hey.
Oke. Mbak Deni. Iya, iya. Iya, iya. Yo. Iki jane sinden rocker jane. Mas, ning aku titanono ya. Heeh. Jenenge Mbak Sri karo Mbak Deni besok nek mbayi ora sah mungkin sesar. Loh, kok iso ora mungkin sesar? Lek jabang bayi sang dina 10 sasi, motong gede langsung syukur. Wow. Karo bengak ya dimbangi bengak ya. Insyaallah. Kiai Putih do kalem-kalem kok syukur bis. Ya, dintaknya yo. Takno. Syukur bisa. Luar biasa. Lo kembangnya Sri ate ucel. Oh, lae. Mas, satu kali lagi ya. Permintaane adik-adik sing sunat dipinangkane sing sinarengan wau nggih. Oh, ngaten. Nggih, Niku nggih. nggih wonten dawuh adik sinten iki mau adik Mbak Yu. Mbak sapa? Mas sapa asmane mau? Mas Mirza Kairo. Iki adike Mbak Lintang Kairo. Iki arep dono swanten dawuhipun ngoten mbok menawi wonten wekdal nyumanggaken merdeka kalih Pak Dalang. Nggih, anu dulu sinarengan dulu Sinarengan saking ya? yang Oke, yang siap. disunatkan. Oh iya, yang disunatkan. Sunatkan, ya ya. Ayo Dik, jumeneng. Ready nggih. Oke. Aman ya? Oke, bolo. Nggih minangkane pamundutan dari adik-adiknya Adik-adik yang Adik-adik yang disunatkan. disunatkan, yang Nggih, dipintarkan. Yuk, coba kaya ngapa? Nadane kurang dhuwur titik, Mas. Lah aku kok gereng piye lho, Mas? Didhuwurke. Ya. Nggih. Dereng. Jabo. 3L dalam pagelaran wayang harus tercakup. Nggih. Lakon, lagon, lucon. Oh, leres. Lakon, lagon, lucon. Mengko perkara lagu-lagu sing durung dipinangkani disambung ning gara-gara ya. Nyumanggaken. Oke. Nyuwun pangapunten, antum wanci menika dawuhipun kula namung semanten. Nggih. Nah, Oh ngaten nggih, namung siap. mundi dawuhipun Oke, mekaten. siap. Terima kasih ya Mas Gareng. Lepat diagung pangapura suwang-suwang. Nggih, Oke.
Nduk, piye? Mengko perkara permintaan sing durung dipinangani disambung ning nggon gara-gara sing omber jagate. Oh ngono ya, Mak. Selindro.